ماشي.
pacaane sarwa asri ben ku tansah dhuwur nimas wis lumayan among nimas parane sing Lagune Kadung Tresna. Kadung Tresna. Iki engko aku kadung masuk angin mbah lho ya. Lah kok kadung masuk angin? Gegerku Kowe ambane kok semene. kabeh ngono ro. Aku malam hari ini kan menjadi sundel bolong. Wah, kowe iku dadi apa? Biasane yo melu AHE dadi ngene nek gayam nek mbok awak kok mbok rot-rot ngono iku lho. Ben tetap langsing dan terjaga kecil-kecilnya tubuhku sayang. Iki ngono jalukane sapa sih? Sapa? Ya sing duwe gawe. Oh, Buse kali Pak Sutarno. Ya Allah, aku saiki dadi pembantumu iki rekae. Iya, sewengi iki ya rekake ya. Ya. Wilujeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ingkang tasih ngrenggani, ngawasin nenggani matur sembah nuwun Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yung nggih, sedaya masyarakat Galarum tahunan ya. Tahunan. Juga konco-konco yang hadir semuanya, Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yung. Konco-konco WML dari berbagai daerah iki hadir semua ketok. Hadir semuanya. Sembah nuwun Pak Narto, so Mbak Sis nggih, Mbak Sis. Mbak Sis. Sampun nimbali kula sak kanca kanggo acara senang-senenge Dik Siska juga Mas Mas Indra. dengan kok di awan ngono berbahagia pokoknya sampai maut yang memisahkan. Amin. Langgeng semoga lekas mendapatkan sang buah hati. Amin. Alias bermata hati ya. Ayo tidak usah pakai lama yang hadir juga dari ngendi wae. Dari Rembang, Lasem, Pati Kota, Juwana, Todanan, Pucak Wangi, Jaket, Winong Gabus, Jakenan, Jadi, Jambu Telondo, Kerikinan, Palbayem, Telanaan, Ngulaan Bagak, terus dinah ya. Iya, yuk ke sewong kene. Berang, Incas, Dolong, ngendina ya. Semuanya komplit guys, Sugeng dalu semuanya selamat menyaksikan. Mbok pilih badhe ngersake Jambu. tembang. Monggo mawon, monggo kersa. Gini wau saking menye-menye ngersake indah pada waktunya. Indah pada waktunya. Oke siap. Sunane iku toh. Lagi ikut tak Sam. Aku kan nyanyi apa iki? Sembarang deh. Gak lah ya. Kok gak lah iku lho. Kesel iku dirut-rut iki engko nek tak nggo juget nek mencelat ngono piye Ora coba iki. aman iki wis mbok dondomi ngono kok. Nggih, apa ya? Spesial temanten. Apa lah, Dem? 100.000 loh, Dem. Mbak Nganten mau minta lagu apa? Apa? Tunggal Eka. Tunggal Eka. Langsung saja nggih. Iya. Yuk Mas Hari, dikasih ada Tunggal Eka. Ya, Spesial buat semuanya. Ayo Mbak Blondie nyanyi ya. Kamu dulu ya. Aku nak menono jambu alas, aku tak nyanyi jambu alas saya. Mumpung streaming setting. Arep neng di. Wah, ya wes kono. Moga Mas. Tunggal Eka. Gurik-gurik lah sing mau request langsung saja bras-bras ngono wae ya. Enggak usah pakai lama. Monggo Mas. Belum deh. Kata-kata
tunggal Eka lah. Tunggal Eka. Tunggal Eka dadi siji. Oke, spesial sama lagi Mbak Siska ya. Iya. Semoga cintanya tunggal tok satu untuk selamanya. tok ya, Mbak, ya. Aku di awan kan wis biasai ngono sing Mbak Siska wis nyawer to. Wis nyawer. Mbak Sil wis to. Wis. Sing durung sapa? Sing durung iki Pak Sutarno karo Pak Mas Narto Endra. to. Iya Pak Iya Kok bengi rom lah ngono to? Iya. Golekin tos Pak Narto tos. Biar iki nek bengi aku nek rapate awas ngene, Rom. Pak Narto. Niku Mas Endra teng mriku nggih. Ayo Mas, Mas masuk Hendra kalah iku karo karo ya istri. pokoke ya nganu aja sampe kalah karo Mbak Siska ndek awan. Iki Mbak Siska terakhir urung ngetokno iku jek digegem ae. Oh lah iya. Lah iya, mulane monggo mau request Mbak Sing guyu terus geding aku. Aku geding aku dina iki. Aku tidak bisa bergoyang kok, Ci. Bisa wis go saobam, saobam. Lu saobaku nek ucal malah orang ngisi-ngisinya aku dhewe. Ora wis go. Wah, pokoknya aku bengi iki tidak bergoyang Oh, aku. kowe bengi iki dadi wong sing lemah lembut. Aku pokoknya lemah lembut. Dititeni ae kok ya Bu ya lemah lembut lho ya. Apa kuwi apa kuwi? Bintang 14 hari. Oh iya, engko mentek. Ya, engko double. Mas Ari, masih ingatkah engkau Mas Ari? Oh, Oke, yo pokoknya angger yo ngono wis siap kabeh iki. Kok nek dirubung wong Jambu iku ndak lapo ngono. Wong Jambu iku sebagai apa ngono lho kok teko kabeh. Oh, Fan Manggolo Fan re. ya. Nanggap Mulyana ya teko he. Mulyana. Ya teko. Keseren ya teko sih. Ya wis pokoknya selamat malam semuanya. Bagian mboten ngersake tembang bagian. Napa Mbah? Juga atas. Aku nganu kebelet pipis hasilnya tak empet iki. Nanti taman bar. Kayak ku nonton ngono ku sejam Dek. Lah iya. Sesuk aja jaluki lakon iki gak. Wah, iki mah laris sih. Aku kayak sih humor. Apa iki? Kakak. Ya Allah Gusti, bakal Ya kan kertawa ya ngono ku malah balik ning awakmu dhewe. Ki diaturi endi ya? Ya iku Mas ke pangku-kapang dulu Mas. Sambil pemanasan, sambil menunggu kanca-kanca yang mau request. Iya, monggo lho nggih. Ya Mumpung dimonten tasih longgar. Monggo. Ke pangku kapang. Empet ya, empet. Mas Adipati juga masih. Joko. Mas Pin, Mas Dwi, Sean, Mas Eli, Nanda Ipang. Arif, Oki, Rois Gang.
nggih. Ayo nduk. Urung maksudnya lagune sing sampun. Aku tapi kok wis ngos-ngosan ya. Ya iya awakmu mbok rut-rut kok Iki wenehi buntute apa ora, Mbah? Galah ya wis alhamdulillahirabbil alamin Mbak gesake karo aku. Heeh ya wis sampun nggih wonten kepangku kapang ngaturi bagian sunane ugi sedaya kemawon ing ngatesi nggih wonten ngajeng. Mas-mas wonten sisih kiwa. Ngerumpel dadi siji iki coba ditawan-tawani tontos mumpung bengi iki rada ana kelonggaran. Mas, monggo lho sing nyuwun lagu lho Mas, mumpung longgar iki Mas. Longgar tenan iki tekku Mas, ya Allah, ya Allah. Kok tekmu? Maksudnya iki lho mumpung iki suasana malam hari ini permintaannya rapate ketat kayak biasane. Kowe gak payu. Piye ya caranya Iya ya payu? ben payu ya tak dol murah ya tetep gak payu. Buka sithik. Kok kuwi? Piye ta, Ro? Maksudnya kata-katamu iki buka sithik sing lebih kemenyek ngono lho sayang. Mas. Lho, payu tenan to? Iya ya. Tandane kok iso. Oke. Apa? Kesayangan yang nyanyi harus somplak. Iin, tolong malam hari ini kue seneng kok ayo, In. Iya. Apa iki? Malam terakhir. Sampai saya nyuwun. PL. Ya. Apa iki, Bapak? Ayang-ayang. Ya iku pokoknya lagune. Aja sedih-sedih ngono go Mas, aku nek mau kono iku koyo kepengin nggih puisi ngono cucu. Ndang desone mbok puisi rong sida kok so. Ojo serak wong lumayan. Ndang diaturi lagune. Indah pada waktunya. Saking jambu nggih. Semoga diaturi indah pada waktunya. Ya, monggo. Cus. Ayo, malah koyo ape adus aku iki lho. Memang belum beruntung
pada waktunya Iya ya, sayang, Ram, semua ya. akan indah pada waktunya, tapi beda dengan diriku. Ya kok ngono? Akan moncrot pada waktunya. Iki lho nek iso mau Lah goyang iku iki lho lho ora ukur iso. aku kok mbok enggo. Mas Putih iki lho. Mas Putih suara kira. Gak masuk Guyon. Halo Mas. Stasiun Tugu siap. Kawin Kondra. Iya, ini Stasiun Tugu. Aduh, iki apa iki ya Allah? Kesusupen toh. Walah, kesusupan kok semene cilikin dari nek gede ya Ah, Allah. malah seneng gue. Ah, iki ada kawin kontrak. Aku mau keong racun. Keong racun, Mas Ari Mas masih Es. ingatkah engkau Mas Ari? Dasar kau keong racun. Rois iki lho, Mas Baru Ari. kenal kok ngajak tidur. Sing asik. Ngomong gak sopan santun. Kau anggap aku ayam kampung. Terus? Kau rayu diriku, kau colek diriku, kau sentuh diriku. Kok dek ngene kabeh iki piye ta, Ram? Aduh nae ngono piye wis gak ngembani aku. Aja. Wis umbarne iki. Mas Barno ben Barno. Iki mang sakjane iki mang gak nang kene ondo. Lah ning ndi? Tak tekuk ping 3 iki. Waduh. Lagune. Lagune iku mau urutane 14 hari. 14 hari. Duh. Sing nyanyi malah ngetap iki piye to, Nek? Sing muni iki lho. Sing muni iki lho. Oga aku lho ya. Kuwe ngono kudu pipis angger medun lah nek aku tak met 2 jam. Sabar. Ayo. Monggo Mas Ari dipersiapin. Lagunya ada 2 minggu ya. Ini permintaan dari siapa tadi sayang? Dari siapa? Halo? Kok samping ya? Lali ya, Rom? Kok wis. samping, Rom? Ya wis ya Mas Ari dieling-eling Mas, pancen lagune wis sangat lama sekali. Ngepek ya gak masalah, yang penting diaturi yang terbaik. Iya siji loro gak apa-apa.
lagunya memang sudah kependem lama sekali. Iki ra trimo 14 hari ya, Rom. Apa 14 dia? tahun lagune 14 kependem tahun. iki. Iki lagune sapa to Nduk kok angel ngene. Ora Nduk? roh aku. Ya ya, saya nyuwun sapa sing penting Kangen sudah Ben, sudah Wak. diatur ya kangen Ben. Wah, iki kayak aku iki berarti. Ya wes ayo dilanjut saja. Lagunya semakin banyak. Urutannya Nduk. Ayang-ayang ada. Kesayangan. Iya kesayangan. Oke, ini emang apa mas-mas iki mau? Mas-mas mau stasiun Tugu. Kawin kontrak. Kawin kontrak Nirmala. yang Pas racun ya? Nirmala. Oh iya, ono yang racun bareng ya, Cah. Ya Mas, wonten ayang-ayang Mas. Malam terakhir barang. Iya kah? Iya, Roh. Ya Allah. Ya. Iya, aku malah dhisik lali ya. Sing dawan orang nyanyi ngono lho, Nduk. Ya wis iki.
saking masih wonten Masih Dek Wau. wong ngajeng nggih matur sembah nuwun Dek Siska, Mbak E juga Pak Narto. Nggih matur suwun. Berarti janjine Pak Narto gak diinganu ya sayang, Gak gak diingkari, diingkari. ditepati malam hari ini mugi-mugi barokah ya Pak. Amin. Rezekinya jenengan sak keluarga pinaringan kelancaran Pak. Amin. Ayo Dok, Ayo. malam terakhir. Malam terakhir. Iya wis, ayo Nah. Mas digaskan Mas. Lagunya Aja ternyata sing umbrek oe-oe. dua. Ya. Cus, monggo. Besok mas-mas yang di depan niki saking blau nggih? Nggih. Saking Beran apa saking pundi? Saking mriki mawon apa saking Cilacap? Waduh torong. Sayang. Malam ini
mengundang Miki, Mas iki mbok konti kok kompake ngene ya Cin Iya, ngarep kabeh ya Cin. ireng-ireng. Ireng-ireng ya. Ya wis, ayo dilanjut Mas, lagunya masih banyak sekali. Kesayangan nggih. Heeh. Ayo langsung saja bersama penyanyi-penyanyi kita. Kue jalukane kue Jek Nirmala iki ya kowe iki wis sah pasarane iki. Balekno duwite wae, balekno. Aja rum abang ora. Balik ke. Jaluk abang telu maksudnya. Mbak yo. Kesayangan iki ngono lho Mas Hari. Oh janji oleh Mas Hari. Jalukane wong ndi, Rom? Jalukane wong ora mendem Mas Hari. Mas. Yo, cus. Monggo. Nawoni ki ya, Dik. Kop apa di apa? Dipompa. Gara-gara mem uung iki ya, Dik. Lah kowe ya urung meteng-meteng ya ngombe emom uung terus jane mbok nggo ngemingi sapa. Monggo Iya, Mas Mas. Hari. Oe Mas. Iki kok aku jaga sarapan iki gak buka iki. Waduh, dodok.
lagune Iya. urutane ya. Stasiun Tugu, kawin kontrak, bonus Nirmala. Ya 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 ya. Nyanyi ya Mas, Kang Nyanyi Racun. ya. Mau nyanyi? Dasar kau kayak ngeracun sebuah ya. Ya. Sing di sing iki. Sing ndi? Sing di dok, iki. Walah. Oh iya ya yes. Sing mau pilih teh anake bol sing ngono lho Mas. Di